Sawalan gunung bumi mengkoni
sebentar jalan hati. Ya surah oh surah ayo. Kang gombras to
kasih Allah sesembahanku.
Memuji syukur lan syukur kunjungan ngasani pangeran Gusti kang gelar jagat yendu Allah Subhanahu wa taala. Iya ya iya. Parandene sinaroten ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana ing wancirahina iki bisa nderek mangayu bagya nang daleme Bapak Sutris Gotrah kulawarga nduk. Kang pidalem ana ing Dukuh Gunung Sari Desa Ngagrong Kecamatan Ampel Kabupaten Boyolali. Iya ya. Ngabiyantara nduk miturut pawarta sing dak tampa ana ing tata upacara Bayangkari Temanten Sarimbit. Mangkono ta iya. Ya pancen mangkono nduk jumbuh karo ana ing wancirahine iki nggone kagungan kersa mantu panjenengane Bapak Sutris Gotrah keluarga. Muga tansah pinayungan ana ngarsaning Gusti Pangeran. Wiwit purwa madya ingga wusanane tansah pinanggih rahayune sekala ya nduk. Nyuwun berkah saha pangestu para pepunden, para pinisepuh kang sinengker ana ing laladan Ngagrong Gunung Sari sak kiwa tengene. Iya ya iya. Iki sowan nderekake para kakang pamit budaya campur sari Aji Saka ya yum. Aji Saka kang kepareng mijil saka ing Laladan Jombong Kecamatan Cepogondhuk Kabupaten Boyolali. Iya yum. Iki kang wis dipangarsani Adi Mas Bagus Sugeng Santoso bisa sowan ana ing laladan Gunung Sari nduk iki lumantar panjenengane Adi Mulanang Yanto kang lenggahe ana munduk-munduk apa Brajan to omahmu kita Brajan lenggahe ana Brajan kuwi pengendang sing sekondang nduk malah mlebu nggon YouTube barang mlebu nggon YouTube ngopo yo dol sabun lah iya saiki rata-rata kok nduk mlebu nggon YouTube TikTok rumah mereka lewat dol sabun lah iya Sewan Ngabiyantara para kadang campur sari Aji Saka pangajap kinarya suka panglipur minangka panguyuyu nduk sawetawis nderek kelenggahipun sagung para tamu minulya gegandhingan iki ya urung ana rantamaning tata upacara asmane manten wae awake dhewe urung diparingi nduk sapa jenenge ngantene iya yup. Ya sing penting bakune awake dhewe ndongake marang mantene dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Keluarga kang ayem tentrem nduk bagya mulya donya teking delahan. Amin Allahumma amin yum. Sinengguyung sound system nduk iki tip kang mijil saka laladan Cepogo. Iki adiku lanang Wahyono Winastan Danesa audio 400 ya nduk tekan kene 400 iki panjere
Lah iya. Adoh ya ora umum ya yo. Ya ora apa-apa. Awake dhewe saka musuk. Kanca-kanca iki saka Cepoga. Adoh sawetara ora apa-apa nduk karan wong nyambut gawe. Sak paran-paran sing penting paringi barokah. Nuwun sewu lepat mugi diagung samudra pangaksama kunjuk dhateng ngarsanipun para pepundhen. Para pinisepuh nggih kepareng sowan ngabiyantara para kanca. Campur sari aji saka mbok bilih wonten kalepatan ingkang mapan dhateng pundi kemawon mugi diagung samudra pangaksama. Iya yo iya. Nah, iki sembada konduk nggone gelar budaya Jawa. Panjenengane Pak Sutris Gotra keluarga iki wis kepareng nyowanake para kanca aji saka campur sari nduk. Iki sawetara nganti widuwati kang cacah ana telu. Iya yo iya. Iki urut penyanyi sing saka pinggir dhewe kuwi. Kuwi penyanyi kang mijil saka laladan Ngampel. Iya yo. Cedake pasar sapi yo yo. Iya, malah kalau mangsa kuwi bocah iki omahe ning pasar sapi yo nduk nek dina kliwon. Leliring apa? Pasar sapi dol krating ndeng. Oh lah iya. Karo ngiras pantes buka picet ning kono nduk. Oh, lalayak. So nek picet ana kala mangsa rono yo. Ya yo iya. Iya nduk, iya, so diparani, digoleki. Mapane ana tengah nduk. Iya. Panjur sing tengah iki penyanyi saka Boyolali Kota nduk. Iki penyanyi iki SMP. Lho to kese SMP piye? Ya kuwi isih SMP. Sampun manak ping kalih. Lah iya. Oh isih enom. Semengko ya nduk. Lah iya. Kacile ente anak loro. Pancen ya ngono. Adik kula nang Gianto iki semengko. Lah iya. Banjur sing sisi dhewe iki nduk juragane putri. Aji saka Mbak Winarti wicil saka Jombong. Iya yo iya. Wigatine perlu ana ing wanci kalodengan rahinon nduk. Panjenengane Pak Sutris Gotra keluarga mboyong mantu ingkang putra kinasih. Asmane sapa urung ngerti. Bakune mugi tansah pinanggih kawilujengan. Pak Sutris nggih kagungan kersa mantu mboten luka malah kepar kebak. Cukup ngarep turah mburi nduk. Tundane dadi keluarga kang ayem tentrem. Alhamdulillah nduk wis teko. Ulem sak rokoke. Rokoke apa yung? Rokoke 76 15.000. Iya, matur sembah nuwun. Aku jane umpama kon milih ngono milih sing filter. Ora apa-apa yung. Jer wong kuwi diparingi. Matur sembah nuwun iki kaya mongsone kaya ngene iki migunane lho nduk. Migunane ku piye? Iki nek teko omah tak goki ndur lemari ngono iso dadi sarimi. Iso dadi gula. Sapa sing manfaatke yo? Ya mbok wedok sing ning omah. Iya. Bagus Eko Sulasno. Kang wis kepareng jatuh krami Roro Ayu Meni Hana Putri. Putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Anser almarhum miwah Ibu Lastri kang wis kepareng lenggah ning Jayan Desa Senting Kecamatan Sambi Kabupaten Boyolali.
Iya ya iya. Parandene panjenengane Mas Bagus Eko Sulasno. Kok ya mencelat adoh men nek golek jodho. Jodho kuwi tan kene raya ya. Pancen mangkono. Jodho yen adoh ora kaya wae yen cedhak ya. Ora kaya wae. Iya ya iya. Nyrantulang sitaning tata upacara nduk. Sowan ngabdian kula para kadang pamit ribut campur sari aji saka penatrakan saka parisuk ingkang jumbuh kalian swasana anut kadiwasan para kadang aji saka campur sari nderekaken kepun sagung para tamu minulya ngantos purnaning adicara monggo Mas Sugeng sak kanca Toleyanto langan suka penatrakan sinambi lenggahan kanthi mardika para tamu. Mugi saged tetangga suka panglipur, monggo. Oh,
Oh,
niat lang lingkaran juang hangler bandel moncar tenam lerga kotak ko oh.
nidam, nidam prabawane ratri Sari Sinanggit Kangus Kepar Mijil Ing Lalaban Jombok Jombok Sepopo Layak Haji Soko
Buku sing dupa kang kumelun ngene gentia sing apake kawangku sedong jajan nanging sanget angiki pisang rejekane putra sang rejekane putra kang hanjuk saking wiyadi Sigra Bidha Prakanca Campursari Aji Saka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinugotro Bagyo Mulyo Saroto Wilasaning Gusti Kang Satemah Babaradaya Pangaribawa Ingkang Luhur. Mugi kunjuk kajiwa kasarir wonten sangkaping pepodohan tika sami kang kepareng rawuh. Suwai marsudi prikreng budaya kananten budaya sayang dadi ukuraning jiwa Jawi nuwun. Kepareng njawab matur wonten ngarsanipun sagung para pinisepuh, para sesepuh ingkang hanggung mestuti dhateng pepayaning kautaman ingkang wonten satu huminundi. Priyagung pangemban-pangembating praja miwas satriyaning nagari. Ingkang pantes kinarya pantem panduming para kala dasih sarta ingkang pantes kinarya pangayoman. Wonten madyaning pemerintahan agung ingkang pantes satu kinurmat. Priyagung para alim ulama, para kiai. Ingkang rinten dalu datan ingkang tansah semadhing ing kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang pantes kinarya panuntun kasampurnaning panembah. Lumebaripun dateng arsanipun sagung para tamu minulya ingkang winengkuing suka basuki. Sawetawis kali lan para gagal ingkang sewat nedhengipun para tamu imbal ginem sami ruwat. Kepareng mratapa saking kawanipun Kyai Pamti Nyai Pamti nggih panjenenganipun Bapak Sutris sekalian Ibu Jumini wontenipun adicara wisudan Bhayangkari Purwa Madya ingga wusana mugi tansah pinanggih rahayune sekala. Kepareng suwun para kadang pamitri budaya campursari aji saka Aji Saka ingkang kepareng lenggah saking Jombok Cepogo Kabupaten Boyolali. Wanci kalau dengan arah ini yang dipun pangarsani Adi Mas Sugeng Santoso Sekretariat Mapan wonten ing Brajan Makuwon wonten dalemipun Adi Mas Yanto Kinaryo Pangasto Kendang lelangan suka pari suka yang mangki sawetawis njrantu kadang pisan sutris nenteng dereng kemarang rawuh dereng tetunggu mugi rawipun kadang pisan sutris novi lujeng ngantos dumugi ing pita lempah regiap ingga saking berkasa pangestu satu para tamu minulya sowan ngabiantoro berkadang Aji Saka campursari sawetawis sampun samekti gati triwidwati ingkang semakin keparang sum suka terlalu mantar suka pari suka kinaryo panguyuyu dari akhirnya ingin bersyakuh perutamu ngatus purna yang ngadri coro wisudan Bhayangkari keparang usat tunggal pokok saya juga satoto jemeneng konten sangat jika panggungan kusumani ngayu dwi setiani setiani Widwati kang kali bijil saking kita susu Boyolali Kusumaning Ayu Nila Karipan Nila Karipan kuwi sapa jeneng Novi Nilawati
ono kae Nila Karisma. Heeh. Main Nila Anjair. Iki Nila Karipan. Tangine awan terus kok. Ingkang pungkasan juragane putri Aji Soko. Husumaning Ayu Winarti. Sing ngendang bojone ganti to? Sing ngendang bojone ora ono. Iki bojone Mas Sugeng. Lah iki sing duwe job iki jane sing ndek ruwet ta keterangane kok piye? Piye to ki? Keterangane ya kekekrek Yanto kuwi ya. Jare juragane sing ngendang kok majune ngarep. Para tamu sagung para lek ingkang paring darmastuti. Sama kegati Triwidwati sampun wonten sangat jengkipa panggungan. Gino kemarang atur panglipur lumantar suku pari suku perkadang Aji Soko campur sari pangajap kinaryo suku panglipur minong ke panguyuyu sawetawis sinam bila gahan suan perkadang campur sari milenial Indonesia Aji Soko. Aji Soko aku mengerti, ku celah jatuh.